Mboten, kenapa-napa. Kenapa-napa. Wong dielekke kok nesu. Pon, kula sumpah disekseni wong sakmene kae. Kula janji kula iso nyekel malinge. Sing nyolong anjas, sing nyolong kencana wungu kula janji kula iso nyekel malinge. Ora suwe-suwe, ora sasi rong sasi, kurang nganti subuh kok ora kecekel. Sakwise aku ngrungokke tembunge paman nak kontrakan. Wah, tandha pitakun sajroningan. Tenane sapa kang janji anjas? Jeng wae to dalan. Lan sliramu nikas. Kula singgung. Sliramu baliyo. Baliyo no ing desamu. Ngaten kula nyuwun pamit sepura. Ing wektu jinak. Cinten pundi Kang Mas? Wae to dalan. Nggih. Mongso kekesan julingan. Sawise gawe sing patresnan. Diajeng rencana ilang saka taman sang Majopan. Saben jenengan niku menapa Kang Mas? Ayo padha mlebu ing taman pamu. Kula dherekake Kang Mas, kula dherekake ibadah dasar. Arep tumindak apa kowe Anjasmara? Wonten dinanipun kula desah menawi to kula boten saged sesandingan kalian garwa kula. Ngandhakake ora ana gunane nek to kowe urip. Mergo perkarane kowe ditundung karo bojomu. Ndak jarwani. Ing alam donya iki pati kaperang dadi peleng perkara. Sing siji pati utama. Sing angka 3 pati pesti, sing angka 4, sing angka 3 pati nista. Kang tegese ngene. Pati utama iki kaya dening salah sawijining prajurit kang maju ana ing tengahing palagan, mati gugur ing tengahing palagan kang diarani pati utama. Pati pesti. Pati pesti kuwi dikersakake dening Gusti kang akira jagat. Mati cilik pantes, mati tuwa saya luwes. Amarga wis dikersakake dening Gusti kang akira jagat. Kang pungkasan pati nesta. Lah iki pati nesta ora dikersakake karo panguwasane Gusti kang akira jagat. Tuladane pati nesta wong kendhat. Wong ngombe racun. Suduk salira.
iki ora dikersakake. Dianggep perkara donya rampung. Ning tenane iki muluh rekoso. Nek wis kelakon mati kang kaya ngono, rekoso rekasane kowe mati. Sukmamu ora bakal ditampa karo panguwasane Gusti kang akeh jagat. Klambrangan kaya uriping kinjeng mabur ing tengah wengi ora ngerti apa-apa. Usga jagung senak kok arep mati lho. Boten wonten ginanipun menawi to kula gesang. Garwa kula kemawon sampun boten pitados kalian kula. Kula saged dipun tilar sedaya keluarga kula. Nanging menawi to kula ngantos pepisahan kalian garwa kula boten saged Kang Mas. Jodoh pati rejeki iki wewadine Gusti kang akeh jagat. Awake dhewe mbudidaya ning Gusti sing nemtokake. Tresna lahir batin karo bojomu Ijik. ana dalane. Menapa menika? Mbok menawa bisa kelakon. Wiwit dina saiki tinggalno negara Majapahit ning kowe kudu gelem rekoso. Ana tetembungan sepira gedhening sengsara yen tinampa amung dadi coba, sapa sing kuat pacobane bakal mulya uripe. Menawi to menika saged dados sarana kula nyawiji kalian garwa kula. Ya. Kula sagah anglampun. Lam. Saestu. Dandana ledek. Pripun? Kowe mbarang ledek ana ing tlatah Mbata Sulebar nganggo jeneng Ronggeng Lali Jiwa. Heeh, engko kowe dadi ledeke aku dadi panjake. Aku nanti kanggono bojomu kok. Tak kandhani malah nesu. Ah, ngono. Engko karo bocah-bocah dikandhani, kowe dandan ledek, aku tak sing manja. Ya, ayo kono. Ya. Jangkau
Pripun Bu Sinden? Anu ki mbane sisi tak pedudunan jati ta. Sing pundi? Sing kayak susune sak rombong. Aku mantan genggek. Lho, iki dundunan Taiwan. Walah Taiwan to. Kene to nduk aduk ka mrene mbok menawa bapak-bapak iki badhe ngesakne panjenengan. Halo. Ora nyauri kabeh budek. Walah nggih, sugeng dalu Bapak. Enten senyun lagu mboten, Pak? Hah? Enten. Gendenge napa? Yo Mbak. Piye? Niki mbane sing jenenge Slamet ke Todu ta. Kudu. Seneng. Walah, tak kira ki danyangane alun-alun Ponorogo kono yo Mbak. Aku saiki serana alun-alun lho. Lah terus Online. wonten pamundutan Nggih, kula wonten saking Mas Agus. Nggih, wonten apa? Anu Mbak Meti Kapurih Koprol. Hah? Koprol. Wis aene isi delok lho serene. Kowe manut kono gendinge apa? Duka gendinge napa manut? Lho Pak, bancine metu mule. Diamput kok terus. Pak, halo. Wis ngantuk yo Mbak. Ora doyan banci tibano. Nyimel kok yo kaget terus wayahe mulih kok. Oh nggih. Halo Bapak. Halo. Sompong ki omong iki. Sik bocah tibano untune metu. Yo Mbak. Pripun? Goyang ning kono. Goyang napa? Lagune sing sesek. Nggih, manut. Nah, joget bareng. Lali janjine Ser. Sik to, Dik. Biasane Meti ki nek ro goyang bokonge dipinggul digoyang, tekan mangko panas. Sesuk dadak nyontekne. Kene dicoba sik. Oh, di pemanasan sih. Nah, pemanasan dulu. Nah, Ketibung mawon, Pak. Lho, kuwi apa jenenge kendang? ayo tak sarung. Kalau cincin malih apa ora? Kae lho, mbok menawa kok sampean dikersakne Mas sing saka Pati dijak ning Pati. Ati pendem po piye? Sing pundi? Ya ora mungkin gelem wong padha lanange ya, Mas. Ora gelem lho. Gelem-gelem kok tukokno sak. Kala ra sida kaya goyang dulu goyang. Pak Sarwo monggo. Kuwi sing goyang sing isor. Sing isor, udel mendhuwur urung digoyang sing udel mengisor meneng ae. Oh, dadane tok sing goyang. Iya. Udel munggah ya. Iki wong wedok sing spesial ana kene, Nduk. Tenan. Akor gumun tok iki nggono anake iki disusoni gak yo mati sakal. Yo, monggo Pak. Isor menenge. Met-meti. Nek kurang gedhi iki lho tambahno. Lah iya, yo Mbak. Piye kuwi? Anu kono gocor iki iso sak embung iki kapakne ya. Yo, wong wedok sejati Oh, iki wedok ngene iki. sejati. Wanita siap saji yo seperti Mbak Meti. Ayo lari janjine kok yo. Sik kok ngajak Rizka? Meti ki ngajak reyokan. Njaluk kopral. Heeh. Lah iki ngapra melok nggon gepuk engke. Oh iya, Mas, iki dikendangi bojone sampean njaluk reyokan. Yo. Hey! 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 Rizka, Piye yo Mbak? pentolmu sekelinduk. Piye? Lah ora wong wedok kok polane kaya ngono. Lah kuwi terah wayang gepu asline kok. Hei. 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 Hei.
Adik kaya ngono bojone kok terus kayak piye? Aku ki ora apa-apa lho, Nduk. Sing kawedyan iki nek susune kutah. Ya ora mungkin kutah to Mbak kuwi wong wis ditaleni bendrat kok. Wis ayo kelani janjine kok